jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas. Kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepunden kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepunden semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janaka. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro sauden telu saurupan, aja mung wong cepete ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu.